Mbak Arilisa katurang foto kalian temanten saringgit. Mereka yang kula aturaken ing ajeng bintang tamu saking Madiun. Artisnya Madiun ingkang sampun kawentar ing Nuswatara. Asring derekaken ringgit dumugi Monco Jali. Monggo atur salam rumiyin Mbak Mano. Salam opor ini pindho. Nggih. Nggih, sadere ngaturaken salam riyin ya. Salam kalian para tamu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Menika pengarih manten saking pundi, Bu? Gere. Bulak geri. Kira-kira bulak gere ki akeh bledoke ya, Mas. Lah kok sakit ketiga pengatur. Nek ibu padha nganggo kacamata. Nggih, Tegal tenan lho. Mriki mau nyetek apa, Bu? Numpak sepur. Sepur tanpa ril. Lah iki lho, Mas, numpak sepur mini. Sepur tanpa ril. Sepur tanpa ril. Ya. Jalannya kok nggih kacamata ireng. Niki pinten, Bu? Ya jelas isih permono. Alhamdulillah segaul-gaul ya, Mas. Menika urene wis ping pindho, Mas. Alhamdulillah. Sing pertama nikahane putrane. Barel. Barel. Sing kedua menika Mbak. Asmane Mbak Lia Aprilia. Mungkin jadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah Maria. Amin Allahumma amin. Kali Ibu, Bapak matur sembah nuwun. Bapak Sumitro Ibu ini. Ibu ini mugi-mugi panjenengan sak badanipun kagungan kagungan kersa nggih. Mugi-mugi panjenengan tambah sehat. Amin. Kesuwen berkah barokah nggih, Mas. Amin. Tak dongane turun-turun. Amin amin Allahumma amin. Mbak Mano, Mbak Mano kae sapa ning pojokan kae lho Mbak Mano. Mas wong ngene mau dongane manten kok kudu malah ulen karo lanang. Lah iya, piye to jane? Lah aku digere kok. Tak tekono nang jenenge sapa? Mas namanya siapa? Jo. Jangan Mas Paijo. Sekedap dhuwur ya. Babak prakoso. Heeh. Anake sapa? Kamu. Kelas pinten? Kelas kali. SMP napa SD? Berarti urung kuliah. Kepala aku raya. Jenengan napa ne manten, Mas? Derek. Oh, sederek. Sederek manten niku napa? Ponakan. Ponakan. Injih, alhamdulillah. Lah, sepatune pink ta? Pink. Lho. Sampeyan karo iki jago ni joget. Masa? Wah, tenan. Sik. Aku jajal tipung tok, Mas. Tipung tok. Sampeyan iso joget sik tok. Tunjukkan gayamu, Mas, kaya mau, Mas. Iya. Kok para cedak mik? Kok cedak mik? Aja, Mas, iki ngono nyanu lho. Nama iki Mas kuwi. Sampe kaget joget nggih. Tak warai. Tipung tok, Mas. Tipung tok yo, Mas. Oh, tipungnya Mas. Tipung aja variasi. Joget sih, Mas. Bapaknya digoyang. Asik. Asik. Putar. Cilik wonge. Heeh. Danganane ya. Yo, mau piye no Mas Amu? Iki joget apa? Juk ning lho ram. Ki mung nek kok ngarep maneh wis kok mburi iki sampe. Ene tak warai. Nah, bocahan bagian Mas. Jare ora bisa wis gotek. Ayo. Heeh, bocahan bagian Mas. Jolani lho. Gendong kita. Gendong. Ayo. Langsung pepet Mas. Pepet.
Masnya dicekot jingkong terus kalau hari desa diceblek jadi maju mengarep. Ini gimana apa ya? Bisa nyongkap. Ya wis dananane kok yo. Joget bareng-bareng ya, Mas. Oke. Sampeyan seneng lagu apa? Senengane lagu apa, Mas? Rondo Kempling. Rondo Kempling. Senengane rondo, Mas. Rawan. Rawan. Berarti iki kowe arep berarti. Saya aku tak pamit bojone sing ndi? Tekono. Bojone kuwut. Bu, remenane lagune napa bapake? Sigar jirine malahe. Syukur teko mati sigar. Lah. Cek to, dongane manteni sik. Monggo. Dongane sik manteni. Selamat menempuh hidup baru. Monggo Mas Majo, mangga dipun dongaken. Ayo. Niku tak gendong kok loro lho kok. Udah gini, didoakan selamat menempuh hidup baru. Selamat menempuh hidup baru. Semoga Kagum sih semoga Mbak Lia dan Mas Arifin jeleren matai iki lho. Dongamu apa, Mas? Doane buat manten doane. Semoga dateng lho, Mas. Yo muga-muga dateng. Amin, Allahumma amin. Moga-moga dateng yo nek gawe. Mas, bojone sampean kan awake gede, besar, seksi, tobrut. Tobrut ya ta. Nah, sampean kan awake cilik. Cara mensiasati lho piye, Mas? Nikmat. Aduh, rasane. Kok ditekoni carane piye kok nikmat? Jadi boy digendong ae. Rene sayang. Tapi Ikut joget ya, ikut joget ya. Adatipun do Mas Dua Manggolo dua dipun jogetaken apa mboten? Joget. Mangke kesuwen apa mboten? Mboten, alhamdulillah. Hubungannya wis ana ngarep kok Mbak Mando. Iya. Black group melu kumpul black group. Yo manut ae. Yo manut ae kok. Kono di tengah kok ya, sayang. Jangan bapak. Ada sinten Cahayu? Mbak? Rian. Mbak Rian. Joget mboten nggih? Nggih. Satunya saya sini. Namanya siapa? Fitria. Mbak Fitria. Joget nama mboten? Arep Mas Paijo bae gede iki ya. Nah, namanya siapa? Yoga. Ya. Namanya Wahyu. Wahyu pengen minggu. Oh iya, dirang. Aja muni ireng to. Bocah kaya ngene kok ireng lho. Putih. Kelawu. Anutmu anut manut ya bocah kene iki. Namanya siapa? Wahyu. Mas Wahyu. Nek kirane ambil di Manggolo ki rasa anggerep ya. Hah? Betul. Lah kok daerah nempel lho Mas juga to. Betul di daerah terus lha kok laku dhewe. Ora kok lanang. Wong lanang. Ireng ki gede tanggung jawab. Nah, sing penting tanggung jawab. Betul. Sampeyan biasane tapi tanggung jawab gede apa cilik? Gede. Sapira. Kamera-kamera bomi yo. Cela, jadi bae lho. Wah, bojoku kok kaya ngono to, Pak. Ibu, kali bapak nyuwun lagu apa, Bu? Nyuwun lagu apa, Pak? Yo lagu nopo Bapak, mari Ibu monggo. Dalah. Oh cinta merah. Oh cinta merah. Iya betul. Kayak media asli ya penyanyi. Asli kok iso. Asli tapi. Disukani merah jambu. Merah jambu. Bapak kali itu nyuwun joget apa mboten? Mboten? Mas manten Joget. Mas manten Mas manten ikut joget. Mboten saestu. Oh nggih. Wakil iki lawan nggih, Mas. Oke. Ya wes. Oke, Pak. Ada kamera semuanya sayang yuk. Mari
Kowe dirubung wong lanang apa ora? Lah aku dirubung wong wedok. Mbok tempel-tempelne gak apa-apa blas. Padha wedoke sumpah. Iya. Ayo jajal. Ayo dari ini balik kemarin. Lanjut. Ayo ayah. Aku seneng karo iki ya. Gak apa-apa ya Bu ya. Oke, Mas. Ngantil ya Bu. Mas, Sampai Pak Isik dulu. karo anake bareng yo ora apa-apa. Sampai nek ngaji ora gambaran aja. Oke. Ku tak korne. Yo. Aja dikecek nak. Piye? Ayo sayang. Kalau gandengan sana boleh goyang ayo. Ayo sayangku goyang bareng-bareng ya. Nyangoni boe nyangoni. Mas Mantan sama Mbak Mantan berada berteman dulu. Nah, oke. Oke, Mas Mantan cinta kali Mbak Emma, Mas. Batulan, Pak.
Oh nek bakulan apa Mas? Bakulan. Bakulan makan. Pakan apa Mas? Pakan Mbak Luki sini dulu Mbak Luki. Mbak Luki ke depan. Mbak Luki ke depan. Mas mantan itu udah sayang sama Mbak mantan. Heeh. Mbaknya sayang napa mboten? Ya. Ya benar. Saiki berhadapan-hadapan masih nanti maju. Tangan kanannya pegang janggote mbake Mas. Nanti maju Mas, nanti maju. Tanganmu kok gitu loh. Masnya tangan kirinya di bahu, di pundaknya Mbak E. Tangan kiri di pundake mbake Mas. Mbaknya merangkul pinggangnya Mas E. Nah, gak merapat, agak merapat. Dalam hitungan 1, 2, 3 nanti dicium keningnya ya Mas ya. Monggo. Tahan ya. 2, 3. Ya, tahan. Tahan. Tahan dulu. Tahan dulu. Durasi 10 menit. Tahan dulu Mas sampai sesuk. Tahan dulu. Sesuai nih bagian di dewi. Mas kena ya Mas ya. Terima kasih banyak. Ya. Minta lagu apa lagi ya? Satu lagi, apa lagunya? Bapak nyuwun lagu napa kali Ibu? Kanton, oje. Hah? Napa mulai Bu? Apa Dek? Napa mulai Bu? Hah? Gus Dur. Oh iya. Jambalan. Gus Wis Dur. bareng jambalan. Apa sayang? Mintanya Gus Dur ya. Gus Dur. Ayo Gus Dur. Cuket lo ya. Ayo ayo. Gak apa-apa, bareng-bareng keluarga aja, ayo. Ayo satu aja, ayo, gak apa-apa. Ayo. Ayo sayang. Boleh. Ayo TPH ayo. Ayo Mbak Nia, ayo. Asik. Lagu terakhir ya. Ya, dikasih Gus. Joget tembok kanan. Ayo Bu. Ayo Mbak, ayo. Terakhir. Saya baru mutur. Nah, ya ini. Ya, kayak mau lah seperti Rambutan itu ditenno we. Nah, Yo. Ayo dulu ya. Asik. Ayo. Bisa mau sih dia. Wes bayar. Terima kasih ya Dok ya. Boleh kayak dari ya. Terima kasih. Mbak Ari. Iya kakak. Terima kasih banyak. Kita gampang pindho. Muga-muga Pak E kalau dalam muga-muga tambah Berkah barokah Amin. buat kalian berdua, semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah dan barokah, sampai dikaruniai momongan. Mekaten saking kula mlawan perintah kalian atur yen aku Desa Putra Panisami. Wassalamualaikum Warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu sudah dari